Po setunggal nggih nyuwun pangapunten. Wong niku rencang kula ingkang saking Semarang nggih lagi dugi numbuk-numbuk batire. Nggih nyuwun pangapunten monggo nggih. Anggere wayah latihan tur tindak, wayah latihan tindak. Menawi enten nek wau batire mubeng madhep ngidul malah madhep ngulon. Diguyu jenenge kesenian nggih ngeten iki. Nak mboten guyu mboten gajeng. Lha jenenge kesenian nak wayang nampung joget terus mboten enten limbuk napa anu nggih mboten gayeng. Gayenge nggih kados ngeten iki enten sing kleru. Nak mboten enten sing kleru nggih mboten do guyu namung nguaske mawon lah. Kaya diarep-arep jane kok ya rene sing kleru ya berarti sampe tenang ngoten. Ya nyuwun pangoten Pak Lurah. Niki rodat kula laranaken permainan siji boko siji kula dalaken. Wah niki kang badhe main Mas sapa kang kali kok kali aso kae? Mas. Mas. Nah. Wah lah sak karepmu wong kowe iku ngakon aku arek kon siaran kowe arek permainan sing niki. Lah nggih manut panjenengan napa ingkang badhe mainake kersane dipun. Walah duit 2000. Ora wani modal, duit semono paling cah cilik-cilik sing ngadeg. Lah mbok mau ke 20 apa selawe bapak-bapak sing ngadeg. Ijolke. Oh iya. Niki. Mereka ini ajeng ipil-ipil ten Kalioso sedulur menawi tindak ten Kalioso prapatan ler ngetan tak sponsor ke mas. Dadi men rame baksomu aja kur yang isor mindi wae kowe iki. Siki. Nggih. Coblos nggih, dipun coblos. Nggih. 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 Nggih, niku nyuwun tiang anet apa tiang ageng? Pripun? Oh, latihan. Nak latihan aja nang kene Mas. Jenenge wani tampil kudu tenanan. Lah 2000 salome loro. Ya sak karepmu dhisik. Oh ya latihan dhisik. Oh ya. Latihan kok wis nok palagan. Diwaske saking bapak-bapak ibu saking Grogol. Nggih kados ngeten iki rodat rojo bapak ibu saking Grogol. Awet dik siang sedinten niki sedalu sak betahe sampean nek ajeng nonton ngeten. Oh nggih. Oh nggih. Oh kula nonton mriko. Kula ki ambak napa nggih? Tiang sepo-sepo. Oh nggih, berarti iki diteror. Sampang mangkuaske TV bapak-bapak. Ya, kae diwaske tenan, temiti dicobloske duit. Delalah tukang syuting yuk manut men duit 2000 mas mas. Ya. Alah yo, lah kaya pinter tenan. Meneh mas. Mboten suwek. Mboten bolong. Lekasi meleh. Nggih pisan men. Sakniki pun kula pun ngertos. Nggih. Jadi dia curang ewu pun. Dia curang ewu kok leti ojo-ojo kayaknya gini poro sesepuh kados ngenten wong gini temu gini pak cari pak lurah kok gini buatan isin mau ya paling kurang ya seket po 10 kodoh teja niki orang duwe leh kok ngileh leh wiki nak gini mas warno gini kerja bakti kok gentenan kok. Lha apa Mas iki bayaran apa piye? Nggih. Nggih. Oh. Lah kaya pinter men, wis ora soboy serta lok. Lah niki nek ampun nesu podhek wau, kula aja-aja enten ing Mbah Manto, bojone malah mendenges. Talah guyang-guyu arep bojo terus isor talok terus kok
aku esok ya tak petuki. Lek aja ngono ketok lek ngisin-isin bojomu. Lah wong ora sah dikandakno wong sak jenglong trojo ki sretinak saben iso talok. Ya wis ben tak buka wadimu. Ya wis. Aduh. Yo, lah Pak Lurah ki mantan rodat kok malah dites. Iki mantan rodat lho. Kowe nak anggrek Pak Lurah iso apa ora izin kowe? Lah ngetes ya liyane Pak Lurah. Oh ya wis manut karo kowe Tri. Aku malah isin to cowe. Olah wong iki mantan rodat kale malah dites. Nggih Pak. Wong dhuwit 2000 kok diaturke Pak Lurah. Lah paling ora iki 20. Sithik-sithik 20 apa 5000 to Tri, Tri. Kaya le mepet men. Kamu turang bensin Pak Lurah, lek tugas kene kom riko turah 2000 niku wae. Lah kok ya le ora-orane yo maskul burine kamu opo iki isin men to Tri? Pak Lurah dhewe dibeli ge maneman. Di maneman. Yo aah yo wis saiki geretan meneh. Ah. Sret. Ora nggih mboten polis gendase nyubleske Pak Lurah kok niku mboten percaya. Iki wis dhuwit 2000 diikhlaske. Nyole iki tuku permen seso. Iki dhuwit tenan lah dipek. Yo wis wong gur 2000 kok. Rasa rebutan. Kok ditukokke permen dhewe wong loro lah. Iki kok ya enek persiapan mainan meneh. Engkang badhe medal nika. Bapake kembar nika. Ayo Mas, selak wengi. Ditek-teke wong dhewe awan nggih sampun dipun tokke kabeh kok nggih tesih. Nganti bapak grogol niku kula tes. Nganti keringete sak jagung-jagung. Ra nggih nggih Pak. Lah, dulalah niku enten piyai sing lemu. Nika sing dereng kertas niku nika dienet nika dibengkiang. Wong dugi jero kula iliki kok oh lah pinter men. Kula kelangan rokok sebungkus Pak di siang. Nggih nyuwun pangapunten. Wah niku maine dibenggang. Lah niku wau nggih kula tokke. Rokok patang bungkus. Semenit patang bungkus, 2 menit 2 bungkus. Wah niki bapake kembar niki badhe mainan napa ingkang dipun mainake? Wah. Ongke moyo etok-etoke pincang Pak Lurah. Oh ya ora padune wegah metu ngoten sikile totoke dibongkok ngene iki. Piye Mas? Eh? Oh iya. Iya. Asing seru to Mas, wong iki nek palagan kok dadak nyang kuping. Lek sugih ngopo? Nak nabrak ting kon nyurung ngono sisan to. Oh iya men. Nek men banyak sisan. Oh ya, nak kene ya nyambut gawe ya gur kerja bakti ya wis kuarepmu leh marek gulung. Ah. Ya ngati-ati bapake kembar anakmu gek cilik-cilik, urung enek sing mentas. Nak esok niki sedulur rendet-rendet telu. Abot-abote wong arep golek sandang pangan kok kandha war dhewe. Wong kowe sing dipercaya war kowe nek njaluk sangu kowe njaluk sangu dhewe batire ora. Wah. Iki arep dibakar arep diobong iki. Ya. Sak rambute apa sisan apa piye? Wis, rasa suwe-suwe. Sing arep kuas ki nganti arep dikapake kaya ngono kuwi. Ya. Ora banyu rene sing kandha banyu putih rene ombenen Mas. Engko bayar aku rodat sedina wong iki peng nek iki banyu. Ah tenan aku kok nak muni kok. Nek iki banyu putih bayar aku sedina sewengi tak wehke kowe kabeh. Lah nek banyu apa yo empan to Mas, Mas. Nek nggur banyu jipuk konggon keran kuwi. Ya, arek bengsol yo empan, bensin yo empan. Ya Mas Jedori.
Salatun wa salamun wa ala toha rasulillah. Salatun wa salamun wa ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bibismillah wa bilhati rasulillah wa kulli mujahidinillah bi alil badri ya Allah bi alil badri ya Allah. Salatun wa salamun wa ala toha rasulillah. Salatun wa salamun wa ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ilahi salimin umma min al-afati wal-iqaba wa bin nabi'u wa min humba bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Salatu wa salamu wa ala taha rasulillah. Salatu wa salamu wa ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bilhati rasulillah wa kulli mujahidinillah fi alil badri ya Allah fi alil badri ya Allah. Salatun wa salamun wa ala taha rasulillah. Salatun wa salamun wa ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Iki sing metu gur loro tok. Tak tarik ke karo wong jero. Ya, ngeten permainan kula larenaken rodat kula dalaken.
ning setra jiwa I'm
suwarna. Ada anak dibuat main-main. Ada anak dibuat main-main. Kalau lah boleh dia masuk di sini. Kalau tak boleh dia boleh kembali. Kau betul ini setrosiwa. Kita berkumpul kita berkembang ning gone Pasuwarna. Ada anak dibuat main, ada anak dibuat main. Kalau lah boleh dia masuk baca duduk di sini, dibaca duduk di sini. Inilah kain, kain dileman, boleh dilihat, dilihat duduk di sini, dilihat duduk di sini. Duduk di sini, dibaca duduk di sini. Inilah kain, kain kiriman, boleh dilihat, dilihat duduk di tempat main kawan-kawan, tempat main orang.
kabehan sedaya.